Wong kok ngangkat sak mene kok eker men lho. Hey. Yo, Itu tenanan lu cuma ya ngangkat. Masalah tuntun. sampean gitu, Pak. Oh. Wong kok. Ini kok lerat kuat blasku. Mana aku karo Ya sampean sing salah ki, serti apa terus kok ngangkat aku. lanang sik lingkuh lebengak karo-karuan. Gatel kabeh ya aku. Hey. Wes ngangkat ae. Hey. Sing nek kok kono Endi? di konti. Ngangkat sak mene kok. Wong diang domongi ngomah. Resek pirang-pirang nggani diang kaya ngene. Ya resekan gampang entek. Ayo, Gantar ngangkane. ya ya. Nah, wah. Comongi to angel.